Mula suwane awake dhewe, yo aku tak nyuwun tulung karo Mbak Ari Samsidar karo Mbak Eka Suranti. Beksa ricik-ricik Banyumas. Nggih. Kunjuk dhateng jeraning para pemudhan kula ingkang lenggah wonten joglo entrepreneur Bayat, Bapak Tumiyono, Bapak Narno, nggih. Keluarga ageng wonten mriku ingkang paring mirsani lumantar live streaming. Monggo. Yo diaturke. Ricik-ricik. Karo mangke sik pripun? Ngersane bawane barang niku. Oh nggih no dibawani. Menika wau ngendika Pak Sunarna SEM Home. Iya. Menika DPR RI Dapel 4 Cilacap niku mlebet. Oh nggih, rikala semanten nggih anu kok. Kalebet wonten mriki kok. Kok lancang to dereng di dawuhi kan mriki kok niki to. Mboten napa, Mbak Intan, Mbak Ari, Mbak Eka, ayo bertiga joget sisan kene. Ning dibawani sik. Nggih. Sing bawa ayo Mbak Eka mang bawani sik. Monggo. Iya Mbak. Mrica kecut singgah Monggo Mbak Ari Mbak Intan lon-lonen tindak mriki. Nggih. Klambi cekak. Ngertos klambi cekak? Klambi cekak ya, Pak. Ora ketang. Oh iya. Wis maksud nek kuwi. Kutang. Alah malah cekak deh. Dadi batu Baik ah. nggih. Garwane Mbak Intan enten ta Mas Agus ta? Enten. Nah, gen berkah ngendang nggih. Nggih. Ya masa beda rasane. Mas Cuklis. Oh, Mas Cuplis. Oh nggih enten ta? Monggo mriki Mas. Monggo Mas Menderek Cuplis. tepan karo Gladiwanuh. Karo para kadang saka Solo. Monggo. Monggo tak suwuni berkahe. Mbak Ika disuwuni berkahe Mbak Mas Cuplis Mbak. Mas Cuplis. Mas Supli. Ngaku kendang jaipong ya. Semangga Mas Cuplis. Nggih, tolongin kendangi ricik-ricik. Ngenek, gagean. Sing ndi ta wonge sing ndi? Kae sing bocah nganggo klambi putih sing gagah banget. Oh, mereka. wow, Mas Cuplis yang Nggih. ganteng sendiri. Monggo Mas Suplis. Bujang. Ayo mriki Mas. Cuplis. Ya lanjut Mbak Ika. Nggih. Ricik-ricik tok. Ora ketang dadi batur ramas Ya mriki Mas. Men tambah sedulur saka Solo kok. Nggih. aku kemang nyong wegah nek diwayah bukan Nek diwayu dadi kelara-lara apa, Mbak? iya wis pengalaman kok. Iya. Nek cerita sing wis tau ya kudu percaya. Wis kemalaman.
Lah nggih. Nek pengen nyontoh para yoga-yoga kanca-kanca yoga ndang ngono. Nek pengen nyontoh wis nek contone lho. Nyang terima nyang ikhlas ngranda selawase. Aduh. Gur tembang, gur tembang. Gur tembang. Amin. Wong nembang dhewe kok odi dhewe. Amin. Lek gareng TLK. Selawase. Ore. Amin. Ora. Patira kok menawi wonten Cilacap enten nganu lho, Pak. Oh ya. Mangga. Maka yo diaturke ricik-ricik. Maka. Ayo ibu-ibu sama sana sisi.
Matur sembah nuwun. Mas Suplis wis kepareng ngendangi Mbak Eka, Mbak Ari, Mbak Intan. Nggih. Iki mau ricik-ricik cara Banyumas. Nah, saiki metuk Mas Gareng ricik-ricik Gagrak Solo. Kiprahke. Monggo. Yo diaturke ricik-ricik Gagrak Solo. Monggo yo. Isih bergas Mas Gareng elok. Aku ki mbah. Lah nggih. Saya bengi saya umup. Lah iya, hurung nek serampat. Yo serampat Mas Pandu, yo.
Apa ora hebat. Wah, Aku kok wale padha pira. aku pure. Oh anu gembira. Gembira apa megah-megah kok gembira. Wah ya anu Mas. Apik ya? Apik no. Apik kowe lungguh tok. Ya itu jenenge manggon gone dhewe-dhewe kok ya. Ki tujune wiwit lahir pun cedak gamelan, Mas. Oh ngaten nggih. Dadi upama iki urung masalah ya. Wis, Oh wis to. wis masalah. Pancene metu sego goreng mbok kon joget kok. Lho rasa gelo. Mangke Pak Dira sak para putra wis nyawiske daran nggo Mas Gareng. Alhamdulillah. Nasi goreng, mendoan, es teh, jeruk, kopi, buah dadekke sak plastik. Lho. Kuwi turahan, Mas. Ora apa-apa ning jero ya awar rek. Jero awor piye wong ana kose dhewe kok. Aku ki lho iki bethek-betheke ngetokke. Nggih. Weton Ngesti Pandhawa sing biyen dipimpin Pak Dira. Oh nggih, ora lali karo asale. Wah, Niku sing penting, Mas. wong ya Mergo lali sumber iki bakale ketiwasan. Kuwi percaya ora percaya ya, Mas. Heeh. Lali sumber bakale ketiwasan kuwi percaya tidak percaya. Harus percaya. Nggih. Lho kon ngendi kuwi? Lah ya niku mau tembung niku adate rak mosok disepelekke. Pancen bener, Mas. Jadi segala sesuatu harus tahu muasalnya. Nggih no. Kalau tidak tahu bahkan melupakan itu akan dosa besar. Mergo awake dhewe kok nganti lali karo asale saka sing nyipta urip. Wah, lah niku. Mula kula sikap kula niki wau bubar joget mesti ngangge manembah. Napa sebabe saben bubar joget kok terus nyembah? Hidup di dunia, bekerja apapun jangan lupa setelah itu menyempatkan diri untuk menyembah kepada Gusti Kang Anyipta Jagat. Oh ngaten ya, pola kaya ngapa ning donya? Ibadah kuwi penting. Nggih. Ngono ya wong ora ana kata telat. Leres. Wah, kabeh harus dimulai yo. Ya kowe ngerti dhewe aku biyen iki kaya ngopo. Nggih. Ibarate wis dibuka pintu pangeling-elingku dadi saiki ya wis tertib, Mas. Nggih, Mas, nggih. Alhamdulillah. Namung kula menika bombong kok, Mas. Bab napa? Dateng panjenenganing Bapak Sudira. Sebabe napa? Ngrangkul seniman ki dianggep kaya dene kulawarga. Nggih. Nggih ta kaya dene keluarga dhewe. Nggih. Mula Petruk sakanca didhawuh ya nuni nggih sendika ngoten mawon. Pun wong ngestaken dawuh ibarate wong tem mriki nggih kangge tamba kangen kok, Mas. Nggih. Tinimbangane ning omah tengok-tengok sing disawang bojone tok. Oh wegah. Oh, ya 2 tahun nganggur ki wis jelek lho, Mas. Sampeyan kesibukane apa, Mas? Corona kuwi 2 tahun nganggur ora gareng. Piye, Mas? RT, Mas. Oh, RT. Sibuk golek sumbangan iki. Tak kira nek menehi hiburan karo tangga kiwa tengene terus menehi hiburan karo bojone ning omah dandan gareng terus joget ning lapangan kae. Dadi sing do kena corona iki dikarantina ora bosen. Mas, Iso ndelok saka cendela. kusik to kusik. Wong susah ki yen dihibur ki bener ki wong lara kok mbok hibur ki piye malah saya nemen no. Wong lara ki ya diopeni, diobati. Loh, jarene imune ben munggah. Imun munggah rak kudu nganggo anti seneng to. Imun munggah ki ora cukup ati seneng nih ya obat ki penting minangka Nggih. doping kasarane ngono. Mm-mm. Lho aku ki dok dadi RT ki swidak loro wong kena corona. Weh. Mergo sampean dadi RT niku. Lho kok mergo sampeyan dadi RT. Lah piye ta? Mergo wabah. Oh, wabah. Piye usahaku wis pokoke. Oh, ngoten ya, Mas. Wis pokoke anggere ana pejabat mara ning wilayahku tembak tultis tor dledek batuan dum. Tor dledek batuan dum wis. Nggih. Ngono ku lho aku sik ngedol mobil, Mas. Alhamdulillah. Aku sik ana wong ngedol mobil alhamdulillah. Nek ra awake sehat. Lah kuwi sing penting. Ayo. Sing penting kuwi. Apa loh? Pira-pira bandane nek awake lara apa kukur-kukurne nyamben? Gelem sampean? Betul ora, Mas, tetep ora. Kesehatan nomor 1. Oh, nggih Dan no. alhamdulillah kanthi tawakal kanthi sadar diri
corona sirna saiki rezeki teko. Nggih. Iki wancine Wis bisa dikendalikan. wancine seniman ngendi wae balas dendam lho saiki. Kabeh bangkit Mas, ora mung seniman mawon. Pak Dira kala wau ya paring dawuh, corona iki dampake ora mung ning seniman. Hotel nganti ora ana tamu. Piye coba? Ah iya. Nggih to? Terus para pedagang-pedagang ya ngono. Buka ora kena nganti wengi. Ha sing buka bengi ra ya mesake to. Oh iya. Ning kabeh niku ana hikmahe. Nggih pangestunipun. Waton manut karo aturan sing wis ditata, nggih ta? Nggih. Kuwi nyengkake corona ndang lunga saka negarane dhewe. Nggih. Betul, pun. Saiki mung kari ngunduh waing tanduran. Ayo, kowe iki 2 tahun prihatin. Iki mau ya kepethuk kanca-kanca seniman wis alhamdulillah Cilacap mulai dibuka. Niki wae ora Mas Gareng Cilacap to ki mau sing. Iya Mas Nggih. Bambang. Aku dikirimi greh. Oh nggih ta? Iya ngerti. Sesuk ki 2 wulan mangane lawuhe greh. Heeh, batu karo kucing ya Mas ning omah. Ya ora to. Ya gentenan. Gareng mangan karo kucing. Sing baku dikeki apa wae ki Alhamdulillah. Iki dealer yang cara kendaraan dealer Cilacap ya Mas Bambang iki. Oh nggih ta? Iki dealer Gareng Cilacap iki. Oh cabang ini. Cabang Cilacap ya Mas Bambang. Tadi sampean gawe persatuan paguyuban kok. oh paguyuban apa? PGRI Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Weh. Iki kene iki engko nyanune apa kepala cabangnya Mas Bambang. Nggih. Wes aku seneng aku ana seniman Gareng wis seneng aku. Mbak Eka rene Mbak Eka. Aja pinggang sik mangan kok. Oh mboten ah. Wes dong ngono ale. Wis ajake ora diopeni bojomu ning mangan sak godhon. Bojoku pa iso ngopeni. Oh wis ora di bojo ya. Piye to sampeyan iki? Udah wis ijen kok. Dan duwe bojo, dan duwe bojo. Lah wis ora nek wis diri tembange merica kecut mau. Mboten. Ya ora. Urung petuk jodhone meneh. Gareng iku lho nggih sak. Mergo Mas Gareng niku iso milahke antarane bojo karo jodoh. Betul. Bojo karo jodoh kok beda lek. Yen aku ngarani kowe karo sing wingi kae wis jodoh. Jodoh. Jodone bojomu nyang kowe. Mergo apa? Bojo kuwi rikala isih urip. Urung iso diarani jodoh. Iso diarani jodoh yen nganti mati tetep karo kowe. Kuwi jodohmu. Oh. Berarti aku urung ketemu jodohne lek. Urung. Terus ketemune kapan lek? Lah kuwi aku dhewe ora ngerti. Apa yen wektune lak urung pasti iki. Apa enake kowe karo aku sih? Terus Malah dipangan Bathara Kala nek kuwi kok. Wong kene sadurunge ndek bojo kudu ngerti apa tegese bojo. Apa arti dari bojo? BOJO berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke pernikahan itu Prosese. Oh, orang tua, agama maupun negara harus merestui. Nggih. J. Jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Oh. Nggih. Oleh karena itu jangan kamu siksa lahir maupun batin. S. Kok bojos? Nek sampean wis ngerti bojo, bakal nulat kalih panjenengane Bapak Sudira kawin emas. Kawin emas. Loh. Lah jane cita-citaku nggih pengen ngoten niku, ning Gusti berkehendak lain. Mboten napa-napa, Mbak. Kawe dhewe menungsa rak mung kari ngelakoni. Aku mengi aku wis kawin prak. Kok kawin prak iki no? Sadurunge Mas lak kawin prak. Perak. Perak le. Perak yen bacaan wong ora bacaan ya prak. Nggih, ya muga-muga sok Mas Gareng kawin emas. Amin. Amin. Sok pas kawin emas sing lanang dandan Gareng, sing wedok dandan Bagong. Kuwi apik banget iki. Kuwi dienggo mengeti mergo saka wayang wong. Ana bojo kok Gareng karo Bagong lho. Gareng iki bojone dudu Bagong. Lah sapa? Bojone iki sapa ya? Nolowati iki anake ya. Nggih. Aku nganti lali suwe ra wayang wong ya. Ya bakune sampean panjang umur ngono wae. Amin. Ben wong sak donya iki mati sampean urip. Oh. Bejo le, bejo ke paling bejo dhewe liyane wis mati wis urip dhewe. Bejo. Matur nuwun kudune. Bejo-bejo kowe nek ngombe kopi sapa le dodol. Oh bejo-bejo ya sak lumrahe jare ngendikane Pak Anom, orang hidup ceprot ki wis ditulis bathuke kene. Nasibe dhewe-dhewe wis ditulis. Nggih. Baik, Kak. Nggih.
Sinom sing kok grandel. Sendika dawuh. Ya. Cucuk ndange kae. Apa-apa iso, aja meneh kok nembang. Lah terus Derep iso. Apa ya kae wis pokoke all round. Kok iso lho nitip. Iki gamelan ki sing nata sapa? Sing nata Aku ra iso apa-apa to, kabeh tak ayahi. Gamelan iki sore mau sing nata sapa? lho kowe iki sinden apa bergudun? Lho piye to? Kok nata gamelan barang lho. Lho, sing nata gamelan sapa? Kaki tekon sing nata gamelan iki sapa ngono lho. Lho peniti. Lah iya. Ya wis. Lho kowe peniti sing nata kowe iki do bundel kowe kok sombong. Ya, Mbak. Mangan lho, Go. Ayo, Go, mangan. Koncone nyambut gawe ngono cemal-cemil wae. Gaya band. Lah kono mang ngenong ngungkut sampean yo ngemil kok. Kono ngenong aku ngene lho. Ngethuki lho. Lah nek kene iki yo entuk sandang golek sandang bathok mumpung entuk ngene iki. Pripun? Sandang pangan. Kok beda to, Lek? Sandang pangan. Ora sandang bathok to, Lek. Tuh. Oh. Maka memanismu. Oh iya, lali. Ya ra. Maaf. Warep sino Mandarin. Iya. Wong ayu ngeblek. Memanismu. Kanggo Mas Gareng Mang Gandrung, memanismu kanggo jiwat nyawang Mas Gareng. Lho. Agawe ruciting kale Wah, gayane kaya bagus-bagus ae. Kakang sida dipaksa. Sida paksa kok sida dipaksa. Sida paksa. Sida paksa ta. Toprak kok bodoh. Kakang tak cedhaki kok endu to, Kakang. Yen aku koyo ngene telitine awakmu duwe salah apa tumraping wong Kakang? Lepat kula menapa, Kakang? Kula tansah setya tuhu dumateng panjenengan, Kakang. Panjenengan tindak kula ngentosi wonten griya mawon. Iki ora setya tuhu. Lah apa? Iki apa ki mau? Sinom grendel. Sinom grendel kok setya tuhu. Sego goreng pundi? Engko neh ta. Kok sempat-sempate golek sego goreng iki lho. Ora ono e. Wes engko tak cepaki. Kok sik mbok pangan kok. Wah. Kok goreng. Ora. Wes. Wong golek sego garing iki nggo apa? Goreng. Oh, goreng. Ya. Kok sego garing. Kok goreng kok gareng. Kok malah melu nangis iki to? Aku gebeng kok. Oh, mata yuyu sing lanang iki. Apa ya iku apa? Dadak nangis apa? Ora apa-apa. Lho mung tumiba bantol bakal. Kuwi nangis iki getuni nasibe dhewe, kok etuk sing lanang kaya uret ngono lho. Ya ora to wong jodhone iki kok. Aja nangis ya. Tutupno anggonmu nembak. Mboten, Kakang. Mboten kok mboten. Ngomong karo kowe keliru terus to, Lek. Mboten. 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 Kang si Natya. Kah. Apa to, Lek? Lenganmu iki gedene kok sak pupuku ya, Kah? Kuwi sing salah sapa? Kok tak lus-lus ki pas karo pupuku padha. Masa to, Oh, Lek? sampeyan iki mbok ya
Delok lek. Dilemokke sithik awake. Sik, kok ngomong padha sik tak ukure. Iki orang-orang cakepan iki coba nggonmu lek. Lah jare padha. Aja ganggu. Tak ukur lho iki nek lenganku iki rong cakepan ngene iki. Tak ukur. Coba. Aja ganggu. Didik sekolah. Didik sesuk sekolah kok diganggu. Didik dipotong. Wis ngepo. Ya lanjut. Umpamamun duta Meainno rogni ngopo to yo? Lah nggih no. Wong ngene iki wong budaya kabeh kok. Lah nggih. Iya to Mas Gareng? Oh, kok mbuh ngapa? Apa kok nesu piye to? kaget aku. Kok kaget iki ngapa wong kok kagetan jarene budek. Kok budek? Lah budek kok kagetan? Lu wong roman ki alus ora jengat-jengat ngono kuwi. Loh, aku ki gumun kadang piye mriki niku. Jare sing jenenge pasangan iki menerima apa adanya. Nek ya ora ngaget-kageti ngono to. Wis kadung kene. Lah aku senengane nyat ngono kuwi, senengane jengat-jengat kok wong ya. Lah aku wis kadung siap dikageti terus istirahat lho. Selamanya. Ibarat wong numpak umpama aku dadi pit ontel kakang dadi apane? Dadi apa? Pit ontel. Aku arep bakal dadi sedele. Kok dadi sedele piye? Aku posisine ning dhuwur terus. Iya, apik. Umpama aku dadi kompor, Mestine aku cereti. kok dadi ceret ki tegese pripun? Nangkring terus. Umpama aku dadi gelas, Aku kang bakal dadi sendoke. Apa kuwi? kok dadi sendoke piye? Tak ublek. Elak. Umpama aku dadi ambulan, Ha kuwi dadi mayite sing lanang. Wis pas kuwi. Sirik lu. Lha kok sirik piye ta? Wong roman ana mayit barang lu. Lah kuwi ambulan kok. Sopir. Oh iya sopir. Sopir kok mayit. Aku jadi sopire. kok dadi supire ki tegese piye? Aku naik terus. Asa gila aku. Oh bae awas. ngempet. Awas kowe. Ngedok-ngedoki mau bae ngempet gila ta. Merinding lho iki, Dan. Amit-amit. Lho rumasane kaya ngerti demit ae. Wah nek aku serik Mas Gareng, serik aku. Kata-katamu sithik ning kuping panas. Lah piye? Amit-amit jabang bayi, anak putuku aja turun aku ngono. Ya anak putuku wek no. Oh, ora sing ngomong. Ora bakal turun aku wong gawene ora karo aku kok. Wah nyerek ati kowe, ora roman karo kowe ora paten. Ya aja nesu Ora ta. nesu apa? Ayo go, roman dhewe go. Wah, Oh padha lanange dhewe. Masa padha lanar tek tek tek. Rambute dawa lho tak kira wedok lho. nek mungkur mbok kira Rizki kok. Ayo. Lumampah tan
yaning jala Nidi apa? Mas Jolo Nidi apa, Mas? Jolo Nidi ya segara no. Oh, segara ya cedak segara. Upama aku dadi segara. Aku dadi iwake. Kok iso dadi iwake iki ngopo? Aku nglangi terus. Aku kepethuk iwak sing ora tau ning ngarep. Apa kuwi? Kiper. Ora tau. Wah. Bingung. Kiper ki apa? Iya. Wong iki iwak teko. Nek Eka dadi relay, sampeyan dadi apa? Aku dadi sepure. Weh. Tak glindingi. Iya. Temak gonjing anggenjang ning pakuli Kiai Eka. Upama kowe dadi dalan, piye Kakang? aku dadi Teleke. Karep minyak ngono. manuk kok telek. Lah ya apa kok? Lah aku kono dalan ki aku mobile kok kono dalan aku teleke. Kok ora cocok. Kula nyuwun langgam anu Mbak Retno Pengasih. Oh nggih, tak njupuk kita dulu nggih. Oke, boleh ora apa-apa. Kitab Suwe ra krungu aku. kitab undang-undang hukum pidana. Apa ya? Lah kitab apalan lagu. Nggih. Lagu lawas banget. Heeh. Apa saiki sindian kemajuan. Oh iya to. Lawanane apik apalane nganggo apik. Padahal ora ono kuotane. Enek ya? Enek ora? Enten. Kon ketemu. Nggih. Nek ora ketemu tak ganti anu we. Aja wis ketemu. Pun. Wis. Oh ya. Yo, ya Mbak. Agane ratna pangasih yen ngariko. Amin. Sarwa sarawore. Oe oh. Senadyan namung prasaja nanging bisa nuju senadyan Lagune ora entek lungguh. lagune ora rampung kan dadak lungguh. Joget digawe gelo. Lah ngopo? Ngapa meneh? Apa kok rumah sawuk kancaku ora tone sing bener? Lah iya wit mau Joget kleru. ki ana pas-pasane. Dijoget iki masakku dikendangi wancine tak paske ora dikendang. Oh, anggere dipaske ya pas ngono lho, Cak. Aku ngerti pengendang kuwi anggere ana presiden anyar ngono. Menyek.
Wong senengane kok. Apa? Muni kok pas. Ya manggal anu dipaske, pas ngono. Ya, ayo. Iso ngendani guru kowe. Pak Gareng. Sumangsane. Ngopo iki ngopo? Kok gengeng karepe dhewe. Kon ngepas-paske kendangane lah. Mau ra ya wis dipaske ta ben-ben. Sing dipaske ora kendangane cangkeme iki mau. Wong aneh. Apa ora beneran? Ora beneran kok gawe. Aduh. Apa kuwi? Cokot buta. Wah, aku dune didoni kok dicokot. Ya. Aku tak njaluk tulung adikku wedok neh. Dik Atisya. Oh, Atisya. Aku gandrung ngurus suarane kok nyuwara kok temembel. Anu ya, antep suarane antep wutuh. Wah, jane lok tenan. Pajake sarapane gebili kuwi. Kene, sayang, saya kene. Ayo mriki, Dok. Jan. Elak tenan iki ya. Bare iki. Lah arep lungguh ta ya? Mah, gak oleh nek kono sik. Ayo, Dok, mriki, Dok. Aduh deh. Bocah kok, Lek. Iki wah, anu sesuai karo bodine gempi suaramu. Iki apa kembarane Eka to? Iya. Iya. Mlakune kaya golek musuh. Bentuk kok kaya golek musuh piye ta? Ana pinjane mlakune ngene iki. Lah mbok yo ben. Ya nduk ya. Nggih. Oh ciri khas ya nduk ya. Nggih. Ciri mati leleno Jawa mati. Kuwi omong apa ta kuwi? Wis ora usah digagas. Kowe cukup karo Pakde ya. Moh. Bocah wis eling. Kowe moh yen aku gelem karo apa? Lah kula moh. Aku gelem kok. Kok emoh ki ngapa ta, Nduk? Mesake lho. Lah pun Romane jare wis suwek dadi ora sah. Tuwek kok suwek. Ya wis sepuh ya kudu di rumangsane. Masalah. Arep omong iki sepuh ora masalah sing penting iki Tangane. Aku ngene iki hobi kok. Ora, kowe iki terus ngempet mbako ngono kuwi ta? Akar serabut. Nduk, sampeyan bawa apa terserah, apa sing disenengi. Ayo, apa? Mikir. Sesideman nggih, Pak. Sesideman? Boleh. Mangga, Nduk, mang bawani, Nduk. Anu mangke nek pami wonten sing salah nyuwun tulung. Loh, disetip. Wong bawa kok disetip kok lambene iki di Loh, jare ana salah ya dibenerke. Lah ya wis, benerke. Engko tenang wis enek Mbah Putri Eka, engko jangan dibenakke. Ora sik kok. Umurmu pira? Terus terang kowe. Pilih terus. 16. 16. Wah, wis wancine ngedu. Ngolah lah. Jangkrik koyo ngedui. Maksudnya karo gamelan iki lho. 16. Oh iya. Cak yo. Ayo jajan. Iya, Nduk. Wah, 16 tahun umure apa suarane sing ngono kuwi ya. Pokoke dilatih terus ya, Cahayu. Suarane segembendel. Nggih, pokoke nek karo anu napa sing senior ya tetep nyuwun ngelmune gen diajari. Terus Pak Gareng nggih disuwun dongane. Nggih ta? Heeh. Tak dongake laris. Nah, itu. Ya, Nduk. Wiwitane. Yo. Anderek
Jos. Aku akhirnya ono sinden cilik suarane apik kepengin mateni sinden tuwek. Bude terus. Ya aja ngawur. Ora terima nek aku Bude. Oh, jenenge sia-sia kuwi. Oh, bapiye. Wes sinden tuwek dipateni. Sosial layak sapa sampean ae coba. Nek kancane wis entek kabeh. Ora tak awet-wet, Mbak Darsini tak awet-awet. Ah iya no. Ya ndek, ya ndek. Apik. Wes sik to, sampean dijejaki Mas Gari kok kiri-kiri kene apa ta? Piye? Nek jijik apa piye? Lah piye? Koyo Ora apa-apa muni ora apa-apa, santai wae, rasa wedi. Enten apa? koyo kepethuk kucing angguran. Apa nek weruh ketoke mukok ngono ya ora apa-apa ngomong wae. Ora ya Nduk ya. Ya ndek. Blogor. Sowan marang ya. Sowan menyang kutha Tak nyelo aku takon. Swaramu apik ngene iki apa kowe pancen turun seniman? sanes Bapak petani, ibu rumah tangga. piye iki? Lah kok piye ngapa ta? Bapake petani, ibu rumah tangga. Lah kok ora entuk nek suarane apik? Lah yo ngane-anehi. Lah kok ngene-nehi? Lah swargine Semarang kae? Iya ya. Pak Narto Sabdono ya dudu putra seniman. Iya ya. Nggih ta? Kaya iki. Kula nggih mboten, Bapak. Nah, aku ya dudu. Bapakku tukang sinso. Nah, gelem Mas disingso, Mas. Moh. Kayak kowe gaji kok. Marah. Gaji mesin. Luar biasa. Terus ke saya. Ya. Bendara terus yung pokoknya nek malam merai apa malam minggu delalah aku pas metro melu ya Nduk. nggih. Ya. Kula nggih nganggur lho, Mas. Kula nggih nganggur. Oh nganggur? Nggih. Mas Gareng kang nganggur. Ayo nang omahku. Ngopo? Lho lah ya tak pethuke bojoku arisan ngono lho. Kayu natang ae. Yo. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking bukit. Suara kurang permana ning wasesa ngungro nano marang bendara Kyah Sulistya pijer ngincangake yo bablas ki langgawe maka yo terus tresno sesidhep ya adik wedone juga ora ngawaki ya kowe pokoke anggere menak nobah Nur Mas Pokoke obah iki ciri khas bocah iki. piye Kaya umbul-umbul keterakake. ya ben kok aja duwai apa adanya ngono kuwi nggih ta wis ora usah dianeh-aneh wis sapa enenge ngono wae Dadi ciri khasmu. oh nggih no
Ya nduk, ya nduk, ya nduk. Luwih becik patengan timbang perpisahan. Balungan. Ya. Urip ana berupa makasih ya Nduk. Pokoknya sinau terus, pokoknya janji anggar prei melu aku ya. Ya, Mbak Rizky, Mbak Dita, karo mboke kae, iki adike dimong pokoke. Nggih. Saiki ayo matur nuwun ya Wi. Kok Wi to? Wi. Jenenge sapa? Sopo Atisya kok Wi? ganti-ganti jeneng lho. Wong wedok biyen jenenge Wiwi wis apik banget kok. Iya. Yo Mbak Rizky karo Mbak Lastri jumeneng rene. Sabang di barat, Merauke di timur. Aman dan tentram. Irian barat, wilayah. Irian barat, wilayah. Rizky. Rizky di. Kuwi lho. Mburimu lho, Lek. Masyaallah. Ngono ya ora. Wong semono gedene ora roh. Ya wong lipeke wong tuwa kok. Ngono ora gelem diloke tuwek lho. Oh kaya wah wis iki wis. Jumeneng. Nyuwun lelagon gelo. Atur komunitas Bima Maneges Bima Suci Tuwin Kotoma nggih. Anggota komunitas Kotoma nggih. Yo diaturke yo gelo. Monggo. Yo ya. Gelo. Yo.
Nggih, seneng to, Mas? Ya. Yo, lanjut. Kaya ngene lakon bareng mandeng malang juga dhewe. Ya lanjut. Kaya ngene lakonku yen ngopo kok dadak yen pancen terima kasih matur nuwun. Nggih. Saiki aku nyuwun Mbak Intan karo Mbak Dita. Ayo kene jumeneng kene. Matur nuwun, matur nuwun. Monggo wonten sing ngersake ulungiting asmara saking Mbah Narjo, Joko Tarub, Son dan Tenda. Oh. Kudu diatur kene iki. Kuwi ulungiting asmara wis suwe ra metu iki. Lah nggih no. Ayo mriki. Tumetes sing keringetku. Kuwi apa kuwi? Seprene nggonku ngenteni bandi ya lho. Lho kene asmara ngono kuwi. Ora ngenteni bandi. Yo, mentaram. Cakram. Kedoprake arep bubar dadi cuwuke mawut. Ya diaturke ya. Lungiting asmara. Malah Sang mati lagu lawas iki. iki duet intai. Nggonku ngenteni janji
Terima kasih, matur nuwun. Wah, matur nuwun nggih Bayu. Wah. Terakhir, Apri nyusul. sapa? Apri nyusul. Sapa? Ae Apri. Wah, ora. Oh, santai wae. Oh, ora ceca ora Mas Gare. Piye? Mbak Ari. Wis arep Banyumas nek Mbak Ari rung jaipong aku rung Wah, lebih. ora marep. Kok sing sinden Mbak Eka. Ayo. Aku sing nyenggaki. Lu penake. Oh iya no. Ya berdua kok sing. Ora, iki spesialis Mbak Ari, ada Morari Mami. Monggo Mbak Ari yo karo mlaku mriki. Yo diaturke intro catrik bablas bajing loncat. Nggih. Nggih. Yo, yo ta.
Matur nuwun kangge Mbak Ari Samsidar ya. Mas Gareng. Sawetawis satur panglipur mesti kana lepat nyuwun gunge samudra pangaksami. Ya panjenengan arep ngendika apa? Wonten langkung namung derek ndedonga Bapak Sudira sak keluarga kalih sing rubeda Buddha Rencana Salara wiwakata rezekinipun panjang yuswa. Mbak Eka ya. Inggih Kagem Bapak Sudira sekeluarga mengucapkan semoga setelah mengadakan hajat menika tansah diparingi kesehatan, panjang yuswa, rezeki melimpah. Amin. Nggih, terima kasih Mas Gareng. Sampai ketemu di lain waktu. Nggih, yo nutuke laku. Monggo.